Selamat malam. Tak kenal maka tak. Tak ampleng, Mbak. Sayang lho, Mbak. Tebih saking kali jodoh. Kali jodoh ki ndi to? Alah wis aja takok Saking Tuban, saking Tuban dipun tepangaken nami kula Nyiliti. Lho, sik. Jenengmu gak kowe enak dirungokne to. Gak enak lho. Ora jenenge sapa asline? Asline sapa? Liti. Lek Bu Kesi kan Nyi Kesi. Menawi Mbak Lia Nyi Lia. Lia. Sampeyan sapa mau? Liti. Lek terus Nyiliti to. Oh. Lah nyiliti mbok diganti apa? Mbok diganti lho lah kok ora penak. Asma Kinarya Japa. Jopo telek apa? Ora penak. Ora percaya. Lah kowe nyiliti. Lah kene iki anu jeneng oleh menehi bapak karo ibu lho. Wah, Pak Sandirono. Iya. Iya. Sing ngekeki awakmu. Nembang ya nembang. Ya, ya. Rampatke Cak Percil CS. Niki nang ndi to niki mau. Ayo. Yo, diaturake Cak Percil, yo tindak mriki nglipur warga masyarakat sing tumplek-blek ana ing DPP Partai Golkar. Yo. Sik to, tek nesu ki piye? Iki lak ya dalam rangka ulang tahunnya Partai Golkar yang ke-61.
panitiane semangate kaya ngono, penontone semangate kaya ngono. Kudune semangat, awakmu itu menunjukkan bahwa dirimu itu baik-baik saja dan semangat untuk menghibur pada malam hari ini. Spesial ulang tahun 61 Golkar. Ayo Mas, no Mas Noval, ayo. Dong tung tak detung tak tung. Loh, Pancen niki fisike luar biasa. Lah luar biasa. Napa Napa opnam turan? nggih. Nek krungu suara kendangan mesti langsung joget. Dada. Nuwun sewu. Powere luar biasa. Aku Wes! Diomongi wes kok kendang. Aku lane kendang ora kuat. untung. Iki ning Golkar. Aku mbok piye-piyene mek gelem. Stop. Tepuk tangan untuk tak percil, luar biasa, elok. Untung yang meriah, tepuk tangan lagi untuk tak percil. Yo. Yo, dong tung. Stop. Nyapa tak? untung iki. Untung. Tak percil sae Untung napa nih. sae? Jogete sae. Dong tung. Tang. Tidak boleh. Ngerti lah kancane mengkis-mengkis, stop. Jari awakmu bar opnam bar loro winganane ngomong karo aku. Aku 10 dina ning rumah sakit, rasane awakku kok kaku pengen joget serampat, wis suwi pengen serampat. Ya contone sakniki niki. Kapan sampean olahraga, kapan metu kringete yen ora ngene iki. Lah, Nggih. Kula pokoke lak teng Golkar diapa-apane tetep gelem kula niku. Nang endi? Pun dikon serampat sampai swidak siji gelem. Terus mergo iki dulur-dulurmu Ning ya swidak siji dina. berarti sedina pisan. Dadi hitunge genah. Berarti ora sumbut karo omonganmu winganane. Lah sebab apa percil kok dalu niku teng mriki? Ya Apa mergo sebabe? awakmu wis ngedulur karo iki no, karo Golkar apa meneh karo Pak Sarmuji. Wis dilunasi Pak Sarmuji. Dadi akhirnya teko kene. Lah berarti kamu hanya iku memikirkan kuwi mau wis Tidak dipanjer. memikirkan itu. Nah. Yang saya pikirkan itu ulang tahun yang ke-61 khusus Partai Golkar. Jenengan sing urap 61 niku napa? Ora ngerti. Lah kok ngono dadi dalang. Aku iki jane ngerti ning kok yo meneh kesempatan ning awakmu nang Paling kuwi tidak. apa ngono. Aku mengkis-mengkis jawaban sik. 61 Nggih. angkane 6 karo 1 Nggih. dijumlah dadi 7. Pitu. Muga-muga Partai Golkar mendapatkan pitulungan dari Allah. Lah, karep kula niku ngeten iki lho macange. Jenengan ku piantun pinter. Nah. Paham napa mboten jenengan? Paham. Lah nggak paham kok nyapa kok malah tekok ning aku. Yo sampean jawab dhewe. Oh, setidaknya kamu dihadirkan di sini untuk menunjukkan kamu itu berpikirnya gimana. 61. Apa? Menanam rasa persatuan, menanam rasa solidaritas Indonesia maju. Indonesia Kalau maju. saya beda, Bapak. Beda Nah, awakmu gimana? Yang saya warnanya. Warna gimana? Warnane napa? Golkar. Kuning. Lumaku kanthi wening. Paham Kuning, bener? lumaku kanthi- Kanthi wening. Oh, Jadi iya. melakunya itu di jalan yang bersih. Oh, Contohnya Pak Sarmuji menika wonten teng mriku. Nah, Sebab kula mau napa kok matur mawon namung Pak Sarmuji. sebabnya Sing liyane urung nyangoni. Dadi garek ngenteni iki kok keadaane piye? sampean to? aja ngono, kudune matur nuwun karo bendahara, karo Busari. Lho, lah kula matur nuwun kalih Pak Ahmad Labib no. Kok iso? Koordinator. Koordinator lapangan niku lak mboten wonten niku. Panganan mboten wonten dalu niki. Ya sampean karo Pak Labib kleru. Pak Lab lho, jenengan mboten ngertos to? Pripun? Kula kalih Pak Labib niku napa? Napa? Bapake Pak Labib kalih bapak kula. Dulur. Tiang tebih. Lah jarene cedak karo awakmu Tapi hubungane apa? ibu, Nah, Oh, hubungane ibuke sapa Pak ibu? Labib kalih ibu kula family. ndak kenal.
Lah sing nyedakne iki apa sing jare awakmu karo Pak Labib lek mau lho. Dicedakne ben ditambahi, Bro. Menapa mboten? Ning sementing kan iki kan sedanten nika menika rawuh sedanten. Jen penonton tumplek blek Mak Canggih. Mulai dugi pundi mau niku kula foto teng wingking sampai kejulinu lambe kula mesem. Lah kok kejulinu kuwi lho kudune seneng no. Dari mana berbagai macam daerah teko hadir kok angel. Ngeten iki sulit lho. Lah mboten wonten ngeten iki rugi. Sing rugi. Aku. Kok sik to? Kok sik. Nun sewu Piyai Jakarta iki adate mirsani jenengan kula sing kerep niku lak teng YouTube, teng medsos. Lah malam hari ini bisa bertatap muka secara langsung. Ini adalah kebanggaan. Sampean kudune seneng, dihargai, dihormati karo Piyai semono ki. Nah, kudune bangga awakmu rawuh ning kene, petuk dulur-dulur ning kene. Ning pun dawuh. Pak Sekjen pun dawuh teng kula. Pak Ketum pun dawuh teng kula. Dados wayangan ngeten iki lah emang masyarakat mriki seneng, warga Jakarta itu suka dengan wayangan seperti ini, damel wayangan teng mriki seminggu ping kalih. Alhamdulillah. Bener, aku mah ya krungu ngendikane Pak Ketum pancen kaya ngono kuwi. Seminggu ping pindho ning klasik tanpa dagelan. Lah udan deres. Sampeyan kok rangjak aku getingne. Apa wis udan ya. Tapi lah sakniki kan mboten. Iya, nggih. Paham napa mboten saiki kan yo terang lek nggih ngoten Mak Canggih. Tapi seminggu pindho tenan nak rakyat seneng. Iya no. Yang hadir seneng. Alhamdulillah awakmu mesti wis iso ngomong ngono, wis wara-wara ngono, wis dipanjeri karo Pak Ketum mesti. Rencana. Rencana mbok omongne. Mangke ingkang napa? Napa niku nyukani niku? Tenis anu pedel. Sampeyan ora ngerti. Maringi apa? Sewodok Blosor. Bisaro. Oh, Bisaro. Menika Pak Ahmad Labib. Oh, ngaten. Kanca kentel. Nggih. Dadi gak beda. Saya kuwi mau. Kula niku sakniki Mak Canggih. Pripun? Teng Jakarta niku luar biasa saestu. Sebab priantune niku jebul sopan-sopan. Lah sine Piyai Jawa sing lenggah teng mriki kok. Ngoten nggih. Oke. Lah kula teng wingking lho. Yang laris yang stri, wah bocah wayu muni ngene. Mening ya. Nggih, kula masuk ora? Masuk. Piye? Kula matur terus ngejak foto. Terus tak omongi terus karo sing lanang lho. Terus sing lanang takok, "Mas Percil, ciri-cirine wong wedok iki lak digawe sakinah mawaddah warahmah sing pripun?" Nek taklet kula. Kan sae niku ngoten niku. Terus jawab piye? Kula aturi, "Wis Mas, pokoke lak golek wong wedoke deloken kencete," kula ngoten. Kencet. Ini lho, ngene. Oh iya. Berarti golek wong wedok ana ciri-cirine dhewe. Ciri-cirine teng mriki ngoten kula ngatur-ngatur. Kok iso ngono? Nggih, saestu niku. Saking mriki niku pokoke lak lincip. Ampun dirabi riyin. Lah nyapa? Kuwi wani karo wong lanang aku. Berarti saya lincip. Mlakune mesti jinjit ngeten. Titenono, mlakune jinjit mesti wani karo wong. Kuwi mesti kenyeh ya. Lambene nyecret. Lah kudune sing piye to, Kang? Matur ngoten kula aturi, wis aja sing kencet lincip. Tapi lak sing kencet rada gedhi, Mas. Iya. Kuwi aja mbok rabi. Sebabe tas babaran. Oh, rada gedhi. Oh, wah. Wis duwe bojo. Nggih, wis duwe bojo. Lah kudune piye? Tapi lak sing kencete ireng, abang, ngoten niku. Ireng abang. Kencing manis amputasi niku mangke. Rumah sakit lek apik. Dados kula niku saestu luar biasa, kula marem sangat dalu niki. Kula matur nuwun ke bapak-bapak yang ada di depan menika. Matur mbah nuwun sampun nimbali kula. Terima kasih Pak Ji Bolo Dewi, Bro. Nggih. Jatim kanca kentel. Wah iya. Berarti teko Jatim kuwi. Ya iya no. Iki awake dhewe teko Jawa Timur. Lah iki ning ndi? Ngomongan ning mburi mau iso? Iso. Rungokne wong ngomong-ngomongan. Ya lo gue niki lho. Aku pengen ngerti aku. Asline wong Banyuwangi sing ning Blitar bareng ning Jakarta lo gue piye kowe? Lah nggih kan kula ngaten ngene. Mbone jenengan. Halo ngoten. Halo, gimana, Bro? Oke. Ini gimana kabar lo? Bagus, Bro. Kula ngaten. Bagus, Bro. Kula ngaten. Lo sampai sini jam berapa tadi? Ya jam kira-kira ya jam berapa? Jam 5. Oh iya. Gimana kamu di sini sehat-sehat saja toh? Sehat. Tadi aku ditaruh di enggok-enggokan, Bro. Di tikungan aku gitu. Terus aku ngobrol, "Halo, Bro," aku gitu. Terus gue sama lo aku ngono ta. Kok sik awakmu lu kualik. Lah ya gue sama lo. Keliru. Gue ki aku, lo ki kowe. Ngono. Gue lo. Piye ta iki? Goblok wong iki. Iki kowe lho. Gue karo aku padha karo aku karo kowe. Lah ya guene sapa? Guene ki aku. Lho, yen lo ki kowe. Lah iya to gue sama lo to, Bro.
Iki piye to iki taune Jakarta apa ora to iki? Kang, angel dalan iki omong-omongan. Ngene lho tak omongi. Gue lho. Ngene lho, gue iki lak aku. Lho lah iya. Lo ki kowe. Lah yo ki lo sama gue to. Kliru Kang. Iya to. Cek aku kok iso stres dhewe to iki piye to ngomong arek. Karamu ngomong kuwi lho. Piye to? Gue kuwi aku. Lho, ki malah guene loro. Maksudnya awakmu kan ngomong-ngomongan. Karo Padalang. Padalang. Lah iya to. Gue Klaru. Lho, gue iku ngene. Gue sama lo. Nah, lah iya to gue lo to. Maksudnya Lo ne sapa to jane iki asline? Lone kowe. Lah iya aku lo. Aku gue. Lah iya to. Gue lo. Bener, Kang, yo ngene lho Kang. Gue iki aku. Heeh. Lo kuwi kowe. Lho lah iya ki lo to. Maksudnya Jajal umpamane ketemu. Halo bro. Oke. Gimana kabar lo? Lah iya lo to aku. Heeh. Gue. Ayo, Gue. mumet ora? Aku yang mumet kok perkara iki. Maksudnya ngene, nak awakmu sing ngomong, ngene iki dadi awakmu dadi ngene iki dadi gue, aku dadi lo. Iki mulah malih mencela-mencele cangkeme iki. Maksudnya basane kuwi ngene lho. Aku kuwi gue, awakmu kuwi lo kuwi kowe. Kowe lo. Kowe lo, aku gue, dadi gue sama lo. Oh, wis oke wis. asline aku lak gue. Lah lo kowe iki lobet. Nah, Mergo mudeng. ora mudeng-mudeng. Wayahe ngeces. Berarti sinyale bosok. Iya. Sampean ki enak-enak ae rumangsaku. Dadi bosok kene iki gaule ya enek. Niki tak ngambil wonten sinden melih. Cek kedap. Napa? Pak ketuamu nomor tasnya lenggah Pak Sarmuji. Sampun Sampun mundur. Wong nggih, Mbok. 6 niki kersane sindene medal riyin ngoten nggih. Oh, nggih. Sekedap malih. Utawa wonten Niken tesih wonten ta? Nggih. Mbak Niken tesih wonten. Niki sinden riyin mawon. Siap, Kula monggo. dalaken sepote riyin. Oh nggih, siap. Sinden lo apa sinden gue? Wis gak bisa mikir lo gue, mumet tenan sumpah. Wah aku 3 dina lho aku kuwi ora apal aku. Nggih. Sepote so. Totok tuling. Sumangga Cantik. Monggo Wonten panggung mriki. menika sinden pamundutanipun Pak Tarmuji. Oh nggih. Menika mundhut sinden menika tebe-tebe saking Jawa Timur diaturi mriki. Jenengan sukani dalan, Mas. Sebab tebe lokasine wonten kenging mriku. Dandan endi ta, Pak? Orang Oh nika. Oh sampun teng mriki. Mangke wonten juru pras lho Mas Sange. ya. Napa pripun? Pripun? Wonten dawuh. Sampeyan iki dagelan kondang. Nggih. Mosok nggawa sinden kaya ngono. Lah sing ngarep iki genah kaya Sri Uning. Lah mburi serigala wi. Sanes. Ampun ngoten to, Om, ampun ngoten. Menika Mbak Proborini. Leres Surabaya. Sinden asli. Nggih. Sinden wanita genah. Nggih. Menika sinden wanita Rainaga menika. Ya jok ngono bos, paling gak kan metune karo aku. Apa-apa sarwa kembar sanggulan kebayaan jarian padha. Nuwun sewu lho, Om. Padane padha. Iki lho gegeden ngene. Aja kaya ngono. Iki meslak iki lho. Kegedene gak masalah, mensleke lho. Nuwun sewu, ibarat tokoh pewayangan. Nggih. Kula Sri Kandi menika Mustaka Weni. Nggih. Mustaka. Mboten, jenengan Sri Kandi niku tanpa mustaka. Nggih, menika. Mboten wonten mustakane Urung tau ngerti, pancen dalange urung tau ngerti. Iya kan durung tau ngerti mangkane tak Nembang. jelasno dhisik. Lah wong pancen iki anggene ulang tahun Golkar iki banere wis dipasang gede ning pojok-pojok dalan. Heeh. Fotomu lho ora enek. Kan jelas wisan ana. Pagelaran wayang kulit
Dengan dalang Ki Cahyo Kuntadi, bintang tamu Cak Percil, Cak Slentem, Niken Salindri, Proborini. Ora iku ora enek. Wamu lho ra. Fotomu lho ra enek. Sing ning cagak telepon kae. Cagak telepon di Apa? sebelah cilik kuwi. Enek cilik kae. Tulisane. Menerima sedot WC. Masalahe sesuk-sesuk iki jak foto ya aja angel kaya kancane. Ngono kaya nesu. Ya sing kompak, wong papat iki nang kene. Nembang sing Paling apik. gak iki Mangayu Bagyo hari ulang tahunnya Golkar. Pripun? Oh nggih, bareng asma sinten Mbak Yu? Lah menika pun tepang kula. Mbak Proborini saking Sidoarjo. Awakmu kenalan. Sampean kenalan. Injih, selamat Paribasan. malam. Tak kenal Makata. Tak kampleng, Mbak. Sayang lho, Mbak. Tebih saking Kali Jodoh. Kali jodoh ki ndi to? Alah wis aja takok tuwek. Saking Tuban. Saking Tuban dipun tepangaken nami kula Nyiliti. Lho, sik. Jenengmu gak kowe enak dirungokne Kok gak enak lho. Ora jenenge sapa asline? Asline sapa? Liti. Lek Bu Kesi kan Nyi Kesi. Kesi. Menawi Mbak Lia Nyi Lia. Lia. Sampeyan sapa mau? Liti. Lek terus Nyiliti to. Lah nyiliti mbok sapa? diganti apa? Mbok diganti lho lah kok ora penak. Asma Kinaryo Jopo. Jopo telek apa? Ora kowe enak. Ora percaya. Lah kowe nyiliti. Lah kene iki anu jeneng oleh menehi bapak karo ibu lho. Wah, Pak Sandirono. Iya. Iya. Sing ngekeki awakmu. Nembang ya nembang. Ya Iya, nembang, Mas. nembang. Kok nembang kaya Mbak adik yang kecil lho nembang. Siap. Mau Mohon izin. jenengan nuwun sewu kok kostume ya melu kuning barang. Piyayine ireng ngangge kuning jan kaya madu mangsa. Nggih. Mas, Dalam. pilihane dalang iki ya enek. Lho iki saking tresnane karo sampean lho kok iki. Oleh aku lagi munggah kok dinyek terus lho. Ya ora. Ngono kok nesu kok mangsa. Dino iki awakmu melu kae. Ora usah Iya, iya. gede-gede. Manut karo Kaya warrior wis. Pak Sarmuji rawuh Lah ta? nika Pak Sarmuji. Matur nuwun Pak Sarmuji. Lho kok matur nuwun wis dikeki. durung ya Mas. Lho kan matur nuwun. Ya engko lali. Oh iya. Tak elikne Nggih. sih. Pak Yuliat Mono. Pak Yuliat Mono. Yuliat Mono, selamat Marang anyar malam. rawuh. Dan Nanti juga kembali jenengan lho Cak mbiyen. Oke, siap. Hari jadi. Hari jadi nika to. Nggih. Nggih. Badhe nyekar sinten? Ya anu nembang napa? Nggih nyekar menika. Nggih. Piye? 6. nembang kok nyekar. Ya Nyekar ning Taman Makam Pahlawan kok piye? Ya itu. Nembang tagak iki. Ojo Ya nembang. sing apik mari kene. Caritane wong seneng tunggal sakale. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Oh iya iso nembang jebule. Saya suwi Kelakuane sing elek. angger jejernya tangane. Banjur ngomong Mas, aku tresno kowe. Kembang sukun kembange mawar. Selamat ulang tahun Partai Golkar. Kembang sukun kembange tebu. Apa kemang? Ah, iki dagelan lek lalen iki cilaka iki. Kupinge kuwi lho Wis tak sebul kowe wis sih. kok sik to. Oh, kancane omong ora mbok rungokne kok kupingmu Ora kok. jelas lho. Guyub rukun ya kena. Guyub rukun ayo bersatu. Ya ngono kok yo. Tak kira Gak budek seneng, mau. aku gak seneng iki Gak kok seneng. mesti kok gak apa. Gak seneng. Anu nuwun sewu, mboten saya anu nek teng Niku vokal rek niku sosok niku munggah mudhun ngoten lho macange. Napane? Anune napa niku vokale niku sosok niku numpang-numpang ngoten lho. Nadane niku Kala boten wingi pas. nadane C lah kok numpangi teng bis. Aku sinden mbok kernet. Ayo. Kembang sukun kembange mawar. Selamat ulang tahun Partai Golkar. Kembang sukun kembange tebu. Ayo rukun tetap bersatu. Rasa pahit nek ngombe jamu. Golkar solid Indonesia maju. Kembang melati ditutul pitik. Pak Sarmuji kula nyuwun duit.
Cetok mbok cekakno. Ngisin-ngisini ora. Gak boleh. Apa langsung ngomong cetok. Dadi rombongan aku isin aku. Isin aku. Lah mau pari ambek ape-ape kok. Aku sebagai ketuamu isin aku. Marian ngarep wis apik toto-toto kaya ngono kok iso mburine kaya ngono, he? Lah nek ngurimu pitik iki lho, apa nek ora Ya duwe? tak puji kantune apik aku yo iso. Lah yo apik iki nek menehi dhuwit. Lah isin aku. Aja ngomong ngonoan kok. Awakmu kok njaluk duit dhewe rumah samu kuwi. Lah kuliahne, Prof. Peloke, Prof. Ungke ye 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 ye. Ongke ye ye. Ongke. Nadamu lho. Nadane iki mbok Yo nada nek kowe saya dhuwur aku bosok no. Ya jenenge tangga nada itu dari Ngeten nada iki lho, rendah Mas ke Ari. nada tinggi. Mboten Kudune yo tetep iso tanggung jawab. Nggih to, Pak. Nek dhuwur kula anu ngapunten mboten saged. Oh, berarti teko dhuwur mudhun. Medhun ae, Nggih, Oh, medhun ae. medun ya wis. Ya. Jembe. Jambe, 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 jambe. Jambe, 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 iye, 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 iye. Oh alah, ya. Gak iso. Ngewongne wi. Ngewohke. Kon dhuwur ra iso, ndek ra iso. Masalah awakmu gak solves, solmisasi. Solmisasi. Sol sepatu aku biasanya. Ayo, wis anu. Ungke. Putar ke kiri. Nona manis putarlah ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri. Hop hop hop. Nyapa kok hop kuwi lho. Kok karepe dhewe. Apa, Pak? Kenapa kamu? Kita ini tim nyapa kamu hop dhewe. Ditanggap Golkar pisane arep pembunuhan. Lah Lah lagune putar ke kiri ya kiri. Kiri toh. sesuai Kan dengan ada lagunya. koreonya. Lah nek ke kiri terus aku yo njlungok ning ngisor to, Mas. Lah terus awakmu nesu Pindah, jalukku pindah. piye? Gini, aman. Oh, ngono. Ungke. Sekarang kanane. Nona manis putarlah ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan. Nyapa kok hopne? Kok salah terus Neng sih? kiwa moh tengen moh angel men to. Liriknya mola male lho, Pak. Iki wis nuruti awakmu lho iki. Aku nuruti kowe lho. Aku ning tengah ae. Jalukmu ning tengah. Lah mau Oke. kiri kleru kanan kleru. Tengah jaluk tengah yo. Oke. Sekarang tengah Nona manis putarlah ke tengah, Ke tengah, ke tengah, ke tengah dan ke tengah, ke tengah. Masalah. Wah, Viral dikelokop kuwi lho. viral. Kok koyo Pantapin. Pantapin, tralalelo, tralalelo, tung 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 sahur. Wis, bar kuwi gek nembang. Saya adalah anomali. Nyapa awakmu mlayu rono? Lembang sing apik ah. Lah kok nek sinden kok dikelontok iki. Sino ya batasi baba. Langsung. Aman saja mau ngapain mau repot. Tunjangan sampai tua turun dari Freeport. Honeymoon di Inggris, di Paris, di Jerman. So pasti kodeng jalan batu aman. Kau tolong bilang cintakah tidak? Oh cintakah tidak sebelum dukun bertindak? Oh tolong jawab sukakah tidak? Oh maukah tidak sebelum setan berpihak? Saya ini lagune wae. Langsung timur melayune Madura. Versi Versi Madura. Ke Inggris, ke Paris.
Alexis. Tekan Alexis bareng. Lah Isabel. Versi ini versi tadi mau ke timur ya, tadi Afrika terus ke timur. Ke timur. Aman saja mau ngapain mau repot. Jangan sampai tua turun dari Freeport. Honeymoon di Inggris, di Paris, di Madura Iki Madura ora, Jawa Timur. Kembang sukun, kembang mawar, selamat ulang tahun Partai Golkar. Aduh. Rora. Apa? Eneng pari ning pinggir kali, Pak Samruji akeh rejeki. Kembang mekar tengah wengi dari Golkar untuk NKRI. Aduh. Aduh apa, Kak? Kenek apa, Dik? Kenek telah. Lir saalir, lir saalir, alir alir, ku ngelir saalir, lir saalir, alir alir, ku. Mon ajeling, odikna, orang majengan. Bental ombak, sapo angin salah jengan. Mon ajeling, odikna, orang majengan. Bental ombak, sapo angin salah jengan. Alir saalir, lir saalir, alir alir, ku lir saalir, lir saalir, alir alir, ku. Pun, saya nambahan. Bos luar biasa. Sing mboten saya namung niku lho, gundul cetak iki lho. Terus Nggih. ora apik bener. Lah kae isane gur kita amung ngono. Saya belas iki. Kene lho wis nembang, wis nyanyi, Kembang wis akeh lho. joget. Iki Nusantara jadi satu loh, iki mau loh. Yo ngerti nek Nusantara. Lah Dok. iya. Dok niken sik to? Kasih. Niki nembang sak niki napa, Dukun? Nun? Sak niki. Nggih. Nggih. Nek sakderenge nduk niki enten request saking panitia Mbak Napa? Prabu. Sinten? Dengan supados caping gunung cara Madura. Oh alah, nggih. Kula tembake anu Mas. Alah, alah. Labrak apa? Awakmu poso. Sing nembang sapa to? Iki lho. Oh alah iki to. Ngono kok jare muni kembarane kene. Nggih. Ya ngono kan tak wakilne. Nek aku turun tangan langsung kan ya gurune ya ya mburi-mburi. Guru. Piye? Blangkonku apik ora? Nggih. Menika ugi saking Bapak Haji Sucipto SH, Kolonel Udara Purnawirawan. Nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantan Ketua Papadi Jakarta Barat nyuwun wekdal. Oh nggih, menika nggih. pelatoraken caping gunung Aja ngisini-sini. Madura. Iki permintaan langsung nembang caping gunung Madura. Awakmu lek nuturi kok kaya Lho, piye wong to? tuane kaya gurune sing ngajari. Lah iki kabeh iki ngerti to, iki sapa iki? Winong iki wingi juara sinden muda, sapa sing latih? Awakmu to? Mira iki Heeh. juara the next Didi Kempot, sapa sing latih? Awakmu. Aku iki juara KDI winginane. Apa kuwi? Kontes dangdut Indonesia. Ketua Dadu Indonesia. Enggak parem, enggak Ora boleh, genah, ora enggak genah. boleh. Ojo Itu ditutne ora genah. penyakit Sekat masyarakat. sarang. Mbak Probo sih. Nggih. Saben malam Lam. ngabas konang sayang. Ora nek jenggleng iki. Sing jengklek iki lho Lho sapa? kok nyapa kok ngene-ngene? Lah awakmu gedrok siden-siden kaget kok. Kesetrum kabel iki lho.
Ya udan. Jin dan Jun ini nyapa. Iya iya. Iya ya Pak. Dan Jun Pak. Mon memajeng kon karo Janur Radin kembang bayi Madari Kowe ngomong apa kowe? Kowe ngomong apa? Ngomong apa? Mak, Untuk pesenan apa mau? Panitia nih Mas, Iya, anu Pak. Mak Cangi, Napa? wonten pengumuman Napa? berita kehilangan Duh. telah hilang anak kecil dengan ciri-ciri baju hitam, celana hitam, rambut hitam, alis hitam, kulit hitam, gigi hitam. Bagi yang menemukan tolong jangan dikembalikan karena itu adalah anak gendruwo. Ya aja gawe ontran-ontran. Ora kuwi. Iki wis aman soalnya ketua penyelenggarane Pak Muhyiddin iki wis tanggung Mama jawab Pak tenanan iki. Muhyiddin karo. Wis jane ya kuwi jane asline. Wis Pasrena asline kuwi asline. Ayo le. Penak. Iya no. Panas Kayak wong loro ya, Pak. Kayak wong loro. Ojen Ojen ini apa, Mbak? Hujan Oh, kena panas hutan akhirnya loro demam berdarah. Aku kuwi. Kowe ngenyek kowe. Niku nggih mboten umum, Pak. Biasane kan kodhok niku mangani nyamuk. Ah. Tapi iki enek, anak kodhok malah dipangan nyamuk. Sinten? Lha niku Percil ya. Aku mari kena anu demar menggambar. demam berdarah. Panas ojen lenga-lenga sayang caping gunung Sik, Mbak, jajal. Sak larik ae, Mbak Liti. Sak larik cara Madura. Ayo, sak larik. Sak larik tok. Sithik tok mau lho. Sithik mawon. Iya padha. Beun engkok beun. pelak kok coba tuh Beun. Beun dukul. Pelak. pelak iso Iso basa ngomong Madura kan Bisa. Lah kok beun? Engkau beun. Iya, Iki beda. Lo gue. Nah, aja. Aja. Wis kok malah bulet kaya kuwi Bas. nang. Lah kok nek kaya aku to, Bas. Mana tak foto awakmu kaya. Suwun, Bas. maka binek kala benlake inu menason berse Ana apa neh? Apa? Telah ditemukan sebuah HP Awas lek anak ndruwo neh. Kowe anak dirwu. kagem Pak Sarmuji Mak Cangi Nggih. untuk naik ke atas panggung memberikan beasiswa ke sinden yang kecil. Oh, Mbak Safia. Alah, nggih. Pak Matur nuwun Pak Sarmuji. Sarmuji. Pak, jane yo boloku yo. Niku sing dawuh sinten? Anu sopir wingking niki apa? ngawur Staf saking stafe Pak Sarmuji. Anu saking staf. Stafipun Pak Sarmuji. Mas aku sopir. Masa sopir-sopir. Rene tak bom dasmu. Aja Mas, aja. Aja aku ra ndek kanca aku. Tuban lele. Tuban lele. Monggo dibong ketok enak. Niki pripun dilajengake riyen? Lajengaken. Kalian nyambut. Gunungipun. Ayo. Mbak Proborini. Ayo. Ki
Pak Tarmuji mriki monggo. Semoga. Oke, kalian mriki Mas Sange, Mas Tarmuji. Monggo Bapak. Oke, monggo Bapak. Pripun Mas Hengki?